Nanti ugi golek es aku. Karena saya mampir gini liga-liga saya layar saya. Oh, oke. Sekarang nanti kok lagu dewe. Nang golek es aku. Dan ngelak aku. Lah kowe ngopo nang kene? Alah yo biasa ngene iki yo. Temenggabun ning omah golek-golek angin. Opo kan? Kayo. Ayo bareng gitu lho, Pak. Dompet sapa iki ya? Kok ning kene wae sapa wae wong nipu ya iki. Wong wedok paling. Yo ayo turun wae. Kok sapa kuwi ya? Lumayan iki. Dibak wae yo. Iku nguruk. Aja ngono. Yo aja ngono, iki barang wong masalahe. Alah ora apa-apa wong sing duwe ra reti kok sapa kuwi. Dompetku mungkin ibu nanti sih. Perasaanmu kayak ibu di daerah kene. Nanti ya. Kayak nopo mbak kok kaya goleki barang hilang weh. Goleki dompet ya. Apa iki dompete? Paling. Teko yo. Apa mbak? Kok ketoknya serius men golek ini? Dompet mas, dompetku hilang. Iki mbak dompetnya? Iki dompetku. Cek mbak menawa ana sing ilang. Oh wis aman mas, rano sing ilang. Makasih ya. Oh iya, sama-sama mbak. Mas. Ini tak kasih sebagai tanda terima kasih. Kapan mbak? Iki mbak ramang gue. Aku ikhlas kok. Ra apa-apa mas, aku ya ikhlas ngeki kok. Wis Ramah. dompetku, ra apa-apa mas. Ora mbak gowe ra apa. Ora apa-apa mas. Oh ya wis mas, makasih ya mas wis ditemokke dompetku. Ayo balik nih. Ayo. Oh, lumayan tambah wae mau. Oke. Tenang ke US. Alah ra apa-apa. Nah tak pikir-pikir tunggu duit terakhir kena ke traktir mangan enak ora apa-apa kamu tuh juga dewi ayo tuku es yo dan sumuk iki ngelak yo aku nggo duit 10.000 iki ya yo aku mau nang kene wis ngelak men ayo Mbak. Nggih. Gudene siji neh, Mbak. Nggih. Gede apa, Mas? Gude Karabian. Kok bener. Ngono kuwi apik palan berdua dhewe aja cimo. Nah,
ngerti toh